izin. Dan pada saat wage ojo turu sore-sore. Mboten asal film sore. Ojo sore-sore paling. Kenapa Gus? Iku wage metu kabeh jin setan lho. Oh. Medale. Lho iya makane wong nyusek. Atine iya ngomongi gak. Atine gak cangkeme iya piye ngene. Dadi saiki usah amburadul kaya ngene iki. Monggo ayo bareng-bareng ditata atine, ditata rasane, ditata lesane supaya mandi cangkeme. Nggih. Keistimewaane wonten Rebo Wage napa? Rebo iku Arba'atun dina nomor 4 sekawan. Arba'atun 4 ning dimanane. Ini dihitung pasar ketemu 7 11 wage 11 pagi ku 4 legi paing pon wage 4 berarti ketemu 11 penunggul ku piye wong nek kapan duwe weton 7 11 15 luar biasa nah, kliwon kan Rebo Wage nek wage lu gue wetan wage lu gue wetan lebih cenderung kepada dimensi yang lain. Maksudnya dimensi lain itu? Iya. Di Gusti Kanjeng Imam Subakir nak no tanah Jawa itu berhadapan karo wong Jawa sing duwe keyakinan abstrak ngono iku. Sisine jin-jinan ngono iku. Nah iku sing diceritain. Dan pada saat wage ojo turu sore-sore. Mboten asal film sore. Ojo sore-sore paling. Kenapa Gus? Iku wage metu kabeh jin setan lho. Oh. Medale. Lho iya makane wong nyusai spiritual sing ngono iku gawe tenaga ngono iku mesti wage hati-hati. Diculno wes. Wage. Liyane wage gak gelem, mesti wage gitu. Apes film sore. Apes sih. Nek enten tiyang sedo. Iya. Dadi ojo turu sore-sore soal ibadah jere Gusti Kanjeng Nabi. Wong kuat iku ana 3. Napa niku? Siji wong kuat ibadah ya gelem poso, gelem salat, terus melek. Lah melek iku piye? Melek mripate, melek atine. Iya, saiki melek kan gak ngono arep bocah-bocah saiki. Melek motone blek piye? Nomor 2 wong kuat iku wong sing melek. Nek mau ibadah terus melek, saiki melek tok. Niku gek kuat iku daripada wong penggaweane poso, penggaweane sembahyang, mari poso, mari sembahyang terus turu. Mari sembahyang turu. Gek kuat wong melek, tapi melek siji, melek mripate, melek atine. Melek iku asale bahasa Arabe lako. Lako bolongan, tujuan. Oh, kan lek melek mongsone waktune ndelek tujuan. Berarti ceritane Mbak Bali niku terus, Mbak. Oh iya. Titik niku iso bahasa Arab. Ora turu. Saya itu. Iya. Kan poso, telur ngoten lho. Lah sampeyan gak melek, mosok ketok. Ya iso cahaya-cahaya. Kaya ngono. Ya iki muga-muga sampean gawe apa jenenge? Channel iki nang dibarokahi karo Gusti Allah. Ngeten Gus. Ini kan kondisi pandemi, artinya banyak orang yang membutuhkan pertolongan saudara-saudara yang lainnya karena di PHK dan lain sebagainya. Kula pengen panjenengan maringi wedaran tentang rahasia dan kekuatan sedekah supados tiang-tiang niku saged semangat. Sedekah iku iso ngilangno balak. Wong nek kapan gelem sedekah jange apa jange kecelakaan boleh gak kecelakaan krana gelem nulungi wong. Nah, sedekah gak terus sedekah diparingi tok. Ana sedekah gak iso ngae barang dijak ngomong sing enak, iso nglegakno atine kanca, nglegakno atine liyan iku bagus. Iku sedekah. Termasuk sedekah. Sedekah.
Sedekah iso ngilangno balaya, iso ngilangno belai. Nah, nek Mas niki Gus. Mas niki Napa? sedekah niku ngajaki rencange nyanyi. Ngoten niku ya sedekah. Nyanyi. Nggih. Waduh, siji persepsi niku, persepsi niku nek panjenengan nduk jerone nggon-nggon ku piye? Lah, Ini kan ada pertanyaan. Iya. Jadi versi ini kok macam-macam. Nyenengno ati, ayo. Iki senengane ujaran kok. Gibran gitu. Iya. Seneng horas. Oh, ada nggih. Lah sampe nopo mau? Sabtu apa? Sabtu Kliwon. Sabtu Kliwon ketemu 17. Gene padha karo aku, pripun iki? padha karo kul. Kaya Kanjeng Nabi ketemu Senen Legi, Nggih, kaya pripun? kul. Kul iku lek rendeng mesti urip. Nek ketika sliden nduk cangkange. Nek rendeng mlakune gak banter. Klemer. Nek ana wong isinan, gelisek kan. Ragu-ragu menyampaikan apa sing tutorial awake. Kepin ngomong sungkan, kepin ngomong sungkan. Lebih mendisikno kanca-kancane iki. Nggih Gus, leres Gus niku Gus. Kok iya ya? Sandange pakaiane judune mesti nduk kidul. Pangane mesti nduk wetan. Dan mesti nyusul kaya Kanjeng Nabi mesti bojone rondo. Bar. Pelek Gus. Ini Mbak. Waduh. Lho iya. Dia lebih suka nolong iki. Nggih. Lah bojoku rondo kok. Bojoku single parent. Bojoku iku kawin dipeksa wong tuane. Mari kawin, akad nikah sepasar mlayu. Aku gak tega tak turun. Ngoten nggih. Terus sakit pok ngoten lho sami. Ya padha mesti gak iso mesti padha. Lamun kawin mesti pegatan kowe. Suksesmu orang kedua. Tapi nih kekuranganmu siji. Ya suka omben-omben. Gampang kegudo bocah wedok. Iya, gak iso soalnya yang wedok susah. Kamu ngono to, Mbak. Tapi si pahit lidah ucapamu mandi. Iki bahaya iki. Nek atine lara, gak tepak ngomong. Dadi Pas foto ini mandi gitu. tapi kudu diwaca la ilaha illallah sak napas lho. La ilaha illallah. Ditungi ping 26. Kone 26 njaluk apa? Njaluk nang Gusti Allah. Ya Allah, coba siji syarate. Sak penjalukan tok ora oleh akeh-akeh. Nek kepengin maneh yo ndonga maneh la ilaha. Mun dudu asal Gus niki. Oleh. Lho, wis kawin? Dereng. Lho, Tapi pun putus kali rondo. kuwi seneng rondo iki. Iya, seneng rondo. Gak tegaran masalah. Diwaca iku ya. Ngampe. Utawa nek kepengin maneh cepet diwaca Bismillahirrahmanirrahim ping 786. Bismillahirrahmanirrahim ping 786. Sabar iku njaluk nang Gusti Allah, Gusti kula payan paringi jodoh. Sampe lakoni 3 dina lho. Tapi 3 dinane apa? Selasa Kliwon sulas, Rebo Legi ketemu 12, Kamis Pahing ketemu 17. Ini jumlah 40. Dadi ku dilakoni ku sabar Isya salat hajat dhisik 2 rakaat. Rakaat pertama mari maca Fatihah sing diwaca surat Qul ya ayyuhal kafirun ping 11. Rakaat kedua mari maca Fatihah sing diwaca surat Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad ping 11. Ayo nggak dilakoni. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi Fatihah siji. Fatihah kirim marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Fatihah sing nomor loro, Fatihah marang malaikat papat
kirim Fatihah marang malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Al-Fatihah. Fatihah sing nomor 3 Fatihah marang Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Khidir Fatihah. Fatihah sing nomor 3 Fatihah kirim nang Nabi Sulaiman alaihissalam, Al-Fatihah. Fatihah sing nomor pira wong? 5 ta? Fatihah marang Sultanul Auliya Illah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ditambah Kanjeng Imam Syekh Subakir Wali Tanah Jawa, ditambah mana Fatihah sing nomor 6 marang Wali Songo, wabil khusus marang Kanjeng Sunan Kalijogo, Al-Fatihah. Fatihah sing nomor 7 kirim Fatihah marang ibu bapak sampean, Al-Fatihah. Fatihah sing nomor 8 nang guru sampean sapa, sing ngai ilmu iki sapa. Sing terakhir nomor 9 liqodoi hajati krono nekane hajatku ya Allah, Al-Fatihah. Nanti lakoni Bismillahirrahmanirrahim ping 786. Sak bariku njaluk nang Gusti Allah. Njaluk ayo ngono. Wis kakek-kakek, muga-muga manfaat. Nggih. Muga-muga manfaat dikanggo sekabeh. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma kama latafta fi adomatika tunal lutufai wa ala atika bi adomatika alal udumai wa alimta ma tahta ardika bima fawqa arsika wa kana wasawisu sudur kal alaniyati indaka wa alaniyatil qaul kasirri fi ilmika wa anqada kullu syai'a li adomatika wa khodo'a kulli di sultani li sultanika wa sara amrud dunya wal akhirah kulluhu biyadik ij'alli min kulli hammin amsyaitu fi. Ayo sampean donga dhewe-dhewe kanggo supaya channel sampean nanti berkahi karo Gusti Allah. Monggo. Kharajan wa makhrajan Allahumma inna afwaka an dhunubi wa tajawuzaka an khati'ati wa sidraka qabi amali atma'ani an as'alaka ma la astaujibuhu mimma qassartu fi adu amina wa as'aluka musta'nisan wa innaka musi'u ila nafsi fima baini wa bainaka tatawaddadu ilaika bil ma'asi walakinna thiqata bika hamalatni alal jara'ati